Loh. Suka hari betul kawin dewe. Ini langsung pangan. Orang manganan. Pak ini bisa. Macam ini. Busuk malah tiga. Nah. Pangan. Nih, pakane yo kae ape metu dan sira duran ae, Pak. Nah, ae pakane. Mas semula semene, wis ora. Hati, Pak. Ayo. Liga, kok lagi teko? Iya lagi teko salam. Ya kabar lo, Pak? Kabarku apik lah, saiki wis alhamdulillah lah wis sugih wis mapan. Lah saiki anakmu wis pira? Seloro. Loro. Lah lanang ta wedok anak Lanang kabeh. Lanang Wayahe rapi kabeh. Anakku yo aku ndek anak iki. Wedok iki. Wis yo perawan siji tok anakku lagi. Lanang pira? Siji. Heeh, wis perawan. Kene kok gak karo bojone piye no? Bojoku wis rono suwe. Pak. Lha kok gak ngandani aku? Ya wis ra kepikiran wis punya omah. Yo wis langsung. Lah bojone ndi Pak Raketo? Bojoku iki lho kok ana jamu aku. Nek pasar dhuwur kono. Oh iya. Apa iku? Apa? Anakmu jodohno karo anake. Kan padha-padha prawane. Iya. Kene wis tuwa, wis sampe penyakiten. Balik rumah sakit wis ping 3 iki Pak aku. Nek aku yo karek anak. Engko yo seneng lah. Nek wis padha senenge dipertemuno, udah akad nikah lah langsung gak usah kesuwen. Apa iki? Ngopi-ngopi dhisik, mangan-mangan nek mburi. Iki repot-repot. Iya Pak, aku lali wong mosok tamu ra tak sugih apa-apa. Kumpul. Yo niki lah rokok. Rokokan ora kok? Gak rokok ya Pak. Gak tahu wis aku. Ya kamu gawa kok kena anakmu. Ora wis penting dhewe no Mas. Wis kowe dhewe. Nggih pun Pak, wonten urusan malih kok. Walah kok cepet-cepet iku piye ta? Ono urusan. Yo wis. Cepet kabare yo. Heeh. Sok nek ngono tak kabari. Ya. Ya wis. Hati-hati. Wis, Bro. Duk, Bapak gak ke kopi, Duk. Nggih, Pak. Ndagake. Nggih. Lu. Niki, Pak, kopine. Iya. Wes linggih dhisik tak omong. Napa, Pak? Ndek mau kancane bapak rene. Nggih. Nakoki, "Kae duwe anak wedok apa ora?" Aku wis duwe. Terus kancane bapak muni, "Kowe ape dijodohno karo anakmu?" Kira-kira kowe duwe pasangan tak durung? Nggih sampun lah, Pak. Lho kudune kowe ya ora gelem tak jodohke. Nggih mboten kok. Tuh. Kene ora gelem. Ya ora kudu gelem. Nek ora tak kon mirip ke omah iki kowe. Nggih mboten Ya kudune gelem. Nggih mpun, Pak, tak pikire riyen. Ya kudune jawabane ya.
Kenapa Dek cek ketemuan? Aku arep ngomong penting. Ngomong apa? Masalah hubungannya kene. Lah emang kenapa? Ancen hubungannya kene gak ono apa-apa lan gak ono masalah. Lah terus ana apa no, Dek? Sepurane ae aku gak iso ngancurin hubungannya kene mergo aku wis dituduh karo pilihan untuk aku. Nah terus hubungane kene nasibnya piye?